kasantosaning sawijining desa. Waduh, ha iki. Kuwi gumantung karo siji lurah, loro nayaka desa, staf kelurahan, kaping 3 masyarakat. Nek lurahe wis dadi lurah sing apik, iya, stafe ana sing elek, kuwi masyarakate bubrah. Oh. Semono uga staf apik kabeh, lurahe elek, masyarakate rusak. Mula antaraning telu iku kudu dadi siji. Lurah apik, stafe apik kabeh, masyarakate bakale dadine becik. Wah. Nek mung ndongake kok mung rukun ayem. Nganggo iki digunakake terus. Ora mung rukun ayem tentrem kuncara anjayang bawana ngapa? Kudu iso ngekake pitutur. Waduh. Ngono lho. Ha iya. Kaya aku iki dadi Pak Lurah wis tumindak sing apik, ngleksanake kewajibane sing apik. Lurah ki ora iso nyambut gawe dhewe, ana staf-stafe. Heeh. Ah stafe iki nek nampa dawuhing lurah ditindakake kanthi apik, kanthi becik, aja sok ngenggokke dawuhing lurah. Ya. Masyarakate bakale ayem. Semono uga stafe wis do apik kabeh, nek lurahe gleleng ngeyel, mongko manut sakarepe dhewe, masyarakate ya ora apik. Iya, ngono ya, Gong. Oh iya. Dadi telune kabeh iki andil semua membuat Condong Catur iki dadi desa sing apik. Wah, kowe entuk tepuk tangan. Aku ora butuh tepuk tangan. Kok ngapa nek ora ana dite? Iya. Dapure kaya ngono kok. Ngono lho. Mula nek kowe karo aku dipilih dadi kepala dukuh ki wis wangun. Aku ya dadi kepala dukuh ning dusunku, kowe ya dadi kepala dukuh. Iya. Dukuh ki siji kudu cakrak, kudu apa jenenge iki? Vokal. Mergo ngesuwi wong sak pedukuhan. Ha iki to delok kuwi. Dukuh kok kira. Dukuh kok sikile becik, tangane cekot. Apa wangun? Mula masyarakate ya ora tentrem. Mbok kowe wis to. Wis telung bengi iki lho nglarani atine kakangmu. Anggere tok unekke iki ming nangis ngejak mule, ayo bali terus. Wis dirampunke sik. Li gara-gara dirampunke sik. Ngono lho. Ha iya, ya apik kuwi. Mula ya wajibe kaya ngono. Ha iki diteruske. Mempertahankan predikat itu lebih sulit meraih suatu prestasi. Ya, mempertahankan prestasi lebih sulit. Nek kon meraih prestasi, nek durung diraih wae ayo lomba-lomba. Padha sinau, padha latihan lan sak piturute. Nek wis kecekel kaya prestasi desa terbaik ya dipertahanke. Ya, syukur ora mung DIY. Sak dunia. Waduh. Ngalahke desa-desa ning Argentina, Amerika Serikat. Apa? Amerika Serikat. Amerika Serikat. Amerika Latin, Amerika Gedrek kabeh dikalahke kabeh. Iya. Aja nganti kalah. Ya pancen bener, Gong. Heeh. Wah, seneng aku iki anggere omong ngono kuwi jan. Iya kok ya dasare ya cah pinter. Iya. Beda wong ki anggere cacat sithik iki mesti goblok. Wis to. Iki ya gembeng banget kok ya. Aku ngelih kok. Oh. Oleh nangis ki mergo ketengku-teng kerucuk gitu. Ya ora apa-apa. Ayo Gong nembang. Heeh, ana pamundutan ndak selak. Engko men kok kian omong kok kian gunem tanpa guna ditembangake ya, Tru. Ya. Miturut transfer. Waduh. Transfer iki piye? Wah, padake cah goblok ora. Transferi saka kono dikirim rene. Weh, liwat ril. Goblok. Liwat ril piye? Liwat buku utawa kertu utawa kae kartu ATM kae. Nek ngirim duit pamane ngene. Maju-maju ring. Aku mau cedak Bagong ndak diece. Ya mundur, ya. Pamane anakmu sekolah ning ado, terus kowe arep kepengin bayar utawa nggawe duit anakmu, kuwi cukup ditransfer. Ngono. Kowe ning bank nulis pirang atus sewu, waktunya mencelat kowe. Duit iki mung puluhan ewon kok pirang atus sewu. Ya 10.000 apa 15.000. Kuwi tok kirimke anakmu ki liwat transfer. Dadi niku ora usah kroyo-royo ndileki anakmu ning paran sing adoh,
Ming cukup ditransfer wis tekan. Canggih ya, Tru? Canggih kok ya piye. Luar biasa tenan. Teknologi saiki jan wis aku aja kok ming kuwi, donya kuwi saiki ming sak gedhe HP. Lho. Kowe blonjo apa-apa rasa tekan mall, rasa tekan dindi. Lumantar jualan online, kowe tuku apa-apa iso. Kaos, buka HP. Butuh kaos ming kari ceklik. Dinunul HP-ne tek engko ana balesan. Harga sudah oke, cek. Letrong dina kaose teko. Ora gleleng. Aku wis kapok, Tru. Aku ajar diajari anu anakku tuku kaos ki sing teko kaos wedok. Oh to. Iki kepiye iki?